ngaturaken pambagya wilujeng dumateng para pamirsa. Atur giaran arupi kesenian Jawi saking paguyuban keluarga ageng Sandiwara Ketoprak Sida Dadi Budaya ingkang dipun pangarsani dening panjenengan Bapak Sukaryanto saha kagulawentah dening panjenengan Ibu Murti Sulas. Ingkang wijil saking dusun Ngeter Desa Kacangan, Kecamatan Todanan, Kabupaten Blora, kanthi sekretariat Dusun Kopen Desa Ngumbul, Kecamatan Todanan, wewengkon Kabupaten Blora, Mustika. Pagiaran ing wedal siang menika makarya sareng audio jagi sound system saking Winong Pati. Ugi dipun live streaming TAJ video syuting saking Todanan Blora. Sasampunipun panjenengan sami mirengaken uyon-uyon Manasuka saha hamirsani tari gambyong minangka pawiyatan kepareng badhe hangaturaken para paraga ingkang sami hangayahi pakaryan. Binarung panggelipun Swarawati kapiyarsa dening panjenengan Ibu Murti Sulas. Ewa dening pranata gending kasta dening panjenengan Raka Mas Heri Sasongko. Kapireng ungeling gamelan Kiai Palugongso ingkang dipun sesepuhi dening Bapak Dwija Mulyana. Saka bantu Orjen Tunggal kasta Dimas Iping Sunardi panata pakliran katindaken Sehril sak kanca. Teknik so dekorasi kaya dening Jito Saputra. Pangeprak katepeng Bayu Haji. Pranata busana kaya dening Nyi Amel. Pangriptanipun cariyos sutradara utawi Dewan Dalang kasta dening Raka Mas Dian Sutardianto. Ing wedal sang menika sengaja badhe mbeber cariyos cunduk ing kalian ingkang hameka gati ugi kang sampun karinacik Ki Dewan Dalang ana nggih sejarah Keraton Mataram Hindu serial Sawung Logo Takon Bapa utawi Cendana Cendani. Ewondene para paraga ingkang badhe anggesangaken cariyos sepindah anggambaraken
Kadipaten Worawari Hadipati Werkadewa ing wedal siang samangke kaya dening Raka Mas Purjianggana Patih Putra Dewa kaya dening Raka Mas Robi Biantara Mayang Sari kaya dening Nini Desi Ratnasari salajengipun anggambaraken Keraton Mataram Prabu Sri Daksa kapitadosaken dening Raka Mas Tutardianto Patih Harya Tuladha kaya dening Raka Mas Maman Ismaya Pangeran Wijaya kapitadosaken dening Adimas Alex Santiago Dewi Wijayanti kaya dening Ayu Warsini salajengipun anggambaraken Padepokan Gunung Kidul Resi Jiwandana kaparagani dening Raka Mas Aan Widodo Sawung Laga kaya dening Adimas Jaya Leksana Lodaya kaya dening Adimas Sarmuji Werdani kaya dening Titik Heriati Condro Dewi ing wedal siang samangke kaya dening Yuyun Trivika ing wedal siang samangke panjenengan ugi badhe kalipur pelawak kita Cak Bodong saha Cak Subur ewon dening Mban Ri Madani Anuwun dumateng para pamirsa minggah mekaten kala wau kabeberipun cariyos ing panuwun mugia panjenengan sami kersa hamirsani ngantos titi paripurnanipun cariyos wasana asesanti jaya jaya Wijayanti mugia rahayu saklaminipun saking keluarga ageng Sandiwara Ketoprak Sida dadi budaya sepisan jaya tetap jaya
kadipaten menika boten wonten sedaya para kawula ingkang boten ngujiwani malah sedaya para kawula ingkang tetanen sami mubrah-mubru gemah ripah lot jinawi kapara blabur maju ngono inggih kuwi sing tak katakan menika les nuwun Prabu sedaya para kawula menawi wonten pasawakan agung wonten para kawula ingkang nggodhakaken kursi palenggan awet sedaya menika saking agengipun asma pedhengan dalem syukur yo kuwi lho sing mula yen ingsun nganake dina parpatana aja ngomongake wirangka dalem pergian patih Temenggung Senopati lan sandane senajan to kawula cilik ing desa Ngadesa sing padha kepengin sowan ana ngarsaning sun padha kepengin nempel kawibawan dikepangaken dening akil daran doyong diceki negara ora ngomongake regana batelan kabeh Temenggung Senopati senajan to kawula cilik ing desa Ngadesa kuwi sing minangka dadi saka gurune pemerintah mula batih aja ngomongake saka ngersa dalem ing Mataram saka Kabupaten Worawari kabeh ditumplak kanggo kawula cilik dimen kabeh para petani kabeh kawula cilaja nganti padha kuciwa ing penggalih jalaran sing gawe daya jejeke negara Kabupaten Worawari ora liya kawula ing desa Ngadesa sing dadekake dadi gemah ripah roh Cinawe Kerto Toto Raharjo senajan to kang sira iki lenggahing patih nanging yen tanpa sengkuyuning kabeh kawula cilik ing desa Ngadesa ora bakal ing negara Worawari dadi negara sing gemah ripah roh Cinawe Kerto Toto Raharjo wiwit saka Kabupaten Worawari dalan-dalan diapi nganti teka ing desa Ngadesa aja nganti rokak kuciwa nggih menika leres Kanjeng awit menapa ing Kabupaten Worawari menika sampun gemari paloh jinawi sedaya para kawula boten wonten ingkang nandhang cikangan menika leres arta dewa lenggah gampar ing keprabon nggih tak kira wis makencar-kencar wiwit ing desa Ngadesa yen ingsun kalenggah gampar ing keprabon lah mula kang saka kuwi kekuatan ing Kabupaten Worawari tak kira wis wah gampeng-gampeng perjurite kula kang saka kowe patih wiwit dina iki kang sira kabeh para nayaka praja ndak klumpuake ingsun bakal nganakake musyawarah nuwun sewu Kanjeng lajeng musyawarah menika menani bab menapa nah iki lho nggih sak mukti-muktine ingsun lenggah adipati ing Kabupaten Worawari kaya wis ora kurang jalan aku ora ngecewake kabeh kawula cilik ing desa Ngadesa wis upamana pawongan kang sirahe ngelu ndak tambahake sing gegere padha dengken tak tambahake lha iki lho saenak-enake sak mukti-muktine aku dadi bupati syukur bisa ingsun lenggah jampar ing Mataram Hindu dadi ratu mula patih kowe kabeh minangka dadi paksesen ing kalenggan iki aku ora bakal suarane kabupaten ana ing kraton Mataram Hindu wiwit dina iki dadi paksesenana aku balelo ing Mataram Nuwun sewu Kanjeng Adipati menawi panjenengan balelo wonten ing Mataram Hindu menika boten nenten menapa pripun awit nuwun sewu Kanjeng panjenengan mukti wibawa menika nggih saking Mataram Hindu
kula ibarakaken ora wari menika timun Mataram Bindu menika duren sinuwun. Nak timun Bandura lak pencut nuwun sewu Kanjeng. Kula menika namung warangka dalem. Kula namung ngayogan kuda kepenjenengan Kanjeng. Bener. Inggih. Bener Patih. Nek kaya Kang Sira iki ngendika iki waton ngendika apa ngendika Kang nganggo watonan? Inggih kangge waton Kanjeng. Nganggo waton. Inggih. Ngarep aku wis kondo. Inggih. Mulane kabeh kawula cilik desa ngadesa aja ngenteni. Saka ngersa dalem apa sing diparingake aja. Wiwit bondo donya Prabyapa sing tak paringake kabeh kawula cilik. Jalan aku kepengin. Aku kepengin dadi wong sing kajen kiringan, kepengin dadi wong sing mukti wibawati. Inggih. Kowe iki patih manut karo bupati apa nganggo karepmu? Kula namung ngayogani dhateng panjenengan. Anut. Inggih. Patih. Sabda kadang hal. Ing kalenggan kita kira kekuatan saka Kabupaten Morawari ora bakal kecewa meneh. Inggih. Raketen kabeh para prajurit sing gamping-gamping. Getak perang ing negara